Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagya wilujeng dhumateng sagung para lenggah undangan ingkang satuhu kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak mangyu bagya pagelaran acara langan bangsa mampah mik dalem dipun Bapak Kasun Sumber Wungu Kepoh Kidul Kedung Adem Bojonegoro kadiajat mangayu bagya setunggal tahun sepindah kelampahan sedekah bumi nyadranan tasakuran ugi panghormatan bumi Sumber Wungu lumampah ngapuntenaken pagelaran suka parisuka adicara langan beksa. Mila katuraken kunju sagung para lenggah para mitra kabudayaan Jawi ingkang tuhu kinurmatan. Nyuwun duka saderengipun kula mantun cumantaka wonten sasana langan beksa. Mboten ateges angrange suba, sita, trapsila, unggah-ungguh tata krama. Ananging kaliyan pekaryan dawuhipun Bapak Kasuntala sedaya Bapak Ketua Panitia ugi anggota ugi warga Sumber Wungu minangka adicara mbagi sampur pagelaran kasebat pranata cara langan beksa utawi pramugari langan beksan ingkang pentas ing dalu menika. Kula katuraken kunjuk sagung para lenggah saderengipun kawitan pagelaran ingkang rumatan katuraken sepindah kunjuk pripun Bapak ingkang kagungan darah Bapak ingkang Hameng Sumber Wungu kunjuk pripun Bapak Kasun sakeluarga ingkang rumatan katuraken kunjuk Bapak Kepala Desa Kepoh Kidul saha sedaya Bapak Ibu perangkatipun Bapak saking Muspika Kedung Adem saha setapipun Bapak Seksi Kebudayaan samangke dalam Dinas Pariwisata Bapak BPD ugi anggotanipun Bapak RT RW tokoh masyarakat Sumber Wungu ugi sagung para lenggah para sutresna kabudayaan Jawi ingkang tuhu kinurmatan. Sadereng langan beksan kawiwitan monggo hamuji syukur ning Gusti Kang Maha Agung. Dene para dalem sapi kantuk berkah rahmat hidayah so inayah saged mangempal mangayu bagya adicara langan beksa kalis rubeda nir ing sambikala. Ugi mangayu bagya lumampah adicara langan beksan pagelaran kunjuk sagung perenggangan sampun rawuh mangayu bagya lumampah adicara langan beksa ngleraken rasa pangraos ingkang medal saking werdi nyuwun gong samudra parsiru pangapunten mbok menawi tanggenipun ing mangke Bapak Kasuntala sedaya panitia atur pasgota dhateng sagung panjenengan iki babagan palenggahan kirang nuju prana dedaran tunjukan kirang mirasa lepat kula sulipun Bapak Kasuntala sedaya panitia warga Sumber Wungu lumunturing sih pangapunten ingkang kala suwun ugi acara pagelaran adicara sedekah bumi nyadaranan tasakuran sagung marang sampun rawuh kasun pangestunipun mugi warga Sumber Wungu kanthi ngapunten pagelaran sedekah bumi nyadaranan panghormatan bumi Sumber Wungu ing benjangipun mugi warga Sumber Wungu Bapak Kasuntala sedayanipun tansah jinangkung Kang Maha Agung pinaringan rahayu wilujeng manggiya raharja selami-laminipun tinebih marang rubeda tansah cinaket marang kabegjan mila kanthi bombonge penggalih Bapak Kasuntala kasengkuyung sedaya warganipun kanthi ngapunten pagelaran lumampah adicara langan beksa pagelaran kairing saking paguyuban seni krawitan saking Setya Budaya mijil saking Leran Wetan Kecamatan Palang Kabupaten Tuban pangarsa panjenenganipun Bapak Sasto Sasmito alias SS ugi panikaipun dening Eko Dwi Tricatur sekawan Waranggono minangka panglipur adicara langan beksa hajat sedekah bumi Sumber Wungu Kepoh Kidul Kedung Adem kawiwitan saking Manggen Kidul piyambak mijil saking Kabupaten Tuban Diah Ayu Heni
Angga kalih niki mijil saking dusun Kolong, Lalat dan Ngasem, Kawengku Bojonegoro. Diahayu Ika Wulandari Ningsih Tias. Ingkang ketiga tidak asing lagi bagi Kedung Adem, Diahayu Wariyati. Ingkang ler piyambak mijil saking Tambak Rejo, Kali Sumber ugi Kawengku Bojonegoro. Diahayu Mustika Ayu Ningsih Tias. Pagelaran khas Koyong Audio Sound System Profesional Susinta kagunganipun Abah Tondo. Kasuting Salma Multimedia syuting live streaming. Minangka cara langan bersembah kisah pagelaran kadang kawula sepuh saking Lamongan penyanipun Bapak Wahab. Ya, Bapak Wahab. Aku lho piyambak dherekaken pagelaran minangka dawuh sedaya panitia ugi Pak Kasun ugi warga Sumberwungu marjuki jeneng kula Ngasem Bojonegoro. Dherekaken pagelaran sagung perlenggah sampun rawuh. Ing mangke kasuwun mangayu bagya gilir gumanti ngagem sampur hanggergengaken swasana adicara langan beksa ingkang pentas ing dalu menika. Kula kinten ing dalu atur kecekap wonten kirang langipun nyuwun gong samudra pangresami. Billahi taufiq wal hidayah waridho walinayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng mirsani nuwun kawula nuwun.
tunggal cipta tunggal setya tunggal cipta tunggal setya wong sak negara aku ya aku
ati yang kita ngas nenyas yang kita kudu yen kongsi kalebut pamitraku putra putri sedayane tunggal cipta tunggal setya tunggal cipta tunggal setya wong sak negara tansah imut yen kongsi kalebut pamitraku putra putri sedayani tunggal cipta tunggal setya tunggal cipta tunggal setya wong sak negara